Iyalah, karepe iki yo apik berbagi ning yo ono wae. Wong tumindak becik iki urung tentu ditampa apik. Pancen wong urip ki mesti eneng loro, seneng karo ora seneng. Sing komentar ngene iki ya tak maklumi. Ning dhek iki lali. Aku ki wong cilik oklak-aklik, wong biasa rakyat jelata. Aku ki dudu pejabat sing kepengin naik pangkat. Aku ki ya dudu politisi sing ambisi pengen dadi gubernur, wali kota, bupati, apa meneh menteri. Aku ya dudu ustad, dudu gus sing nek ceramah jamaahe kon konaah nampa apa sing dadi garise Gusti Allah. Ning dheweke dhewe bola-bali ning Mekah, omahe megah, mobile mewah-mewah. Hmm, Sekarang ya wong. Aku ki hanya rakyat jelata. Orang itu bukan dilihat dari pangkatnya. Orang itu bukan dilihat dari seberapa banyak hartanya. Tapi orang yang mulia itu orang yang seberapa banyak kamu berguna untuk sesama. Kuwi ngendikane para wong tuwa, para sesepuh sing tak ugemi sakyaene iki. Ning ya wong kuwi pancen ya bener. Apik eleke menungso kuwi tergantung sapa sing crita.